Nih, aku juga batik dong. Kesel kene iki yo ngene iki yo. Lah nggih. Nyanyi iki wis rapi kok ra iso sip. Lah kula pijetin apa pripun? Ah mboten. Oh mboten. Lah yo cah mboten mengke diseneni mandore. Cah gemati men Mas. Lah nggih ta. Lah iya lho momen. Aku lho Mas. Cah ngendi to wi? Monggo dilanjut jenengan. Saya Mas.
nuwun. sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih.